piro? Orang mesti saiki kedusnya sekilo piro, Bu? Oh, 500. Nek sing botol selain Aqua siji 100 rupiah. Sing iku. Oh. Aku ngedol ning gone online siji 200 kok, Bu. Ning online dijukuk bakul. Dekne ameh dinggo apa ya? Meh dinggo ngedoli bensin mbah piye ngono. Tapi njaluke sing Aqua, nek sing Aqua ora gelem. Mau ditimbang nih, wow. Oh, dereng. Ono mesti-mesti bareng. Antina to. Oh, koyok antina koyok. Duitnya saya 500 per kilo ini. Wah, kan banget kilo. Lagi kok jenengan nggak wone piye Bu? Oh di becake. Guys, ibu nek kalian duwe rongsokan dol ning ibu wae yo. Oh, mamang putune. Kerduse iki paling kira-kira 2 kilo, 2 kiloan yo, yo paling. Lindungnya lo. Iya, lumayan kan itu di dolme. Oke. Jenengan nyetor kene ning ndi to Bu? Ning gone iku ngarepe kantor pos iku Bu. Oh, ning gone sing iku kok layur ya Bu. Nggih, ini layur nggih, daerah. Telung karung. Ibuke lagi noto ben rapi yo guys, dikai rafiah ben kenceng, ben ora tiba. Sang kilo kerduse kira loro mak alah rake tok yang paling gede ki. Gue di DW bayaran ini guys, bayaran